vokal grup sebenarnya. Ya lagu gue ya. Sewu telu. Sewu kutha. Kutha telu. Kutha tak. Ya. Sewu kutha wis tak liwati. Tapi sewu ati tak takoni nadamu lho. Kowe tak biyen ning kepos kowe. Kowe tak biyen ning kepos tak idek kan kowe. Iya teman aku yen kene bekake sini. Nadamu lho. Wis pas ki swara telu. Wis swara telu. Yo. Sewu kutha wis tak liwati.